Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah layna hikmataka unsurah layna rahmataka yadal jalali wa ikram faslun utawi iki-iki iku ono fasal swici wal takun laka ayuhal muridu ina ya tun tamadun bisuhbatil ahyari wa mujalasatis salihina al-abrari wakun sadid al-hirsi antolabi syaihin salihin mursidin nasihin arifin bisyariah salikin litoriqoh zaikin lilhaqiqoh kamil akli wasi'i sadri hasnil siyasati arifin bitobaqotinas mumayyizin bainal khoro izihim wa fitorotihim wa ahwalihim. Nah ini kalau kita mencari guru, mencari teman ya, teman jagongan ini berapa tadi itu wajakun lan beci ono sopo siro beci ono nguri fa'ilin ikula ketubi siro ayo muridu hei wong kang bodoh ngarepaken ngambah dalal mari Allah fa'il takun opo inayatun nemen-nemen nih tamatun kang sampurno nemen-nemen nih bisuh batil ahyari kelawan kekancan piro-piro wong kang bagus menemani orang-orang yang baik-baik orang-orang pilihan ahyar suhbah menemani kekancan orang-orang pilihan wa mujalasati sholihina lan ngrowangi lungguh-lungguh piro-piro wong kang soleh jagongan orang-orang yang soleh al-abrori kang bagus-bagus yaiku piro-piro wong kang podo bagus-bagus wakun ono sopa siro iku sadi dalah risi wong kang banget lobane lomane ala tolabi syaihin maring nyubrih guru solihin kang solih mursidin kang aweh piduduh nasihin kang aweh nasihat arifin kang weruh bisyariati kelawan ilmu syariah arif salikin kang ngambah ditorikoti maring torikoh laikin kang nginjibi bahasanya merasakan lil hakikati maring sejatine murid kamilil akli kang sampurno akale wasi'il sodri kang jembar ilmune jembar dodone jembar adine hasanis yasati kang bagus pengaturane arifin kang roh bito bakodinasi kelawan piro-piro tingkat-tingkatane manusia bijak mumayizin kang bisa bedakan baina horo izihim ing dalem antaranin piro-piro watakenas wa fitorihim lan kedadeane nas awalin biro-biro tingkai nas. Nah ini ilmu tinggi ini. Jadi kita berteman kepada orang-orang pilihan itu ukurannya ya solihin, abror. Syaihin, solihin, mursidin, nasihin, arifin, bisyariah, salihin litorikoh. Nah itu. Jadi ilmuwan-ilmuwan yang
sangat tinggi ilmunya, punya ilmu, dipraktekkan. Itu kita menemani, jangan penuh dengan teoritis gitu. Paham ya? Ya itu kalau milih jagongan, milih syuhbah, menemani orang-orang pilihan, terukur pilihannya dalam keilmuannya, kedalamannya, keluasannya, pikirannya, hatinya, itu. Dan mereka tahu terhadap karakter-karakter semua manusia. Nah, ini. Kita temani, biar kita terarah, ditunjukkan, dinasihati. Paham? Indo firta mongkol merkulis sopo siro bihi kelawan syaihin palki ngoni pakna sopo siro napsaka ngawak siro ali maring syaihin wa hakim ho lan ngukuh na sopo siro ing syaihin hijami il umurika ing dalem segabiane piro piro perkoro siro warjih berjih dah main ya. Wajib lan balia sopa siro ila ro'ihi maring pendapat-pendapati syaihin wa masyurati lan musawaro maring syaihin bikuli saknika ing dalam segabiane ing dalam saben-saben tingkah siro waktadi lan manuto sopa siro bikalawan syaihin bijami il af'alini segabiane piro-piro gerak-gerike syaihin akwali biro-biro dawe-dawe syaihin af'al akwal af'alnya apa perilakunya apa dawe-dawenya ila fima kejoban dalam barang-barang ya kuno kang ono apa mak iku khoson tertamtu khusus minha saking af'alihi wa akwalihi di martabatil masyaihoti kelawan derajat guru kamu khola dodinasi koyo campuri manusia wa muda rodihim lan ngelemesi manusia wadakwatil koribi lan dunga akan wongkang parek waitila wongkang aduh ilallah mari Allah ama asbah wa malam barang-barang asbah nyurupani opoma dalika mengkono-mengkono mukhalatotin wa mudarotihin fadusalimuhu mongko masrah no sopo siro ing zalika laho maring syaihin paham-paham apapun dimusawarahkan apapun dirembukan dengan guru paham-paham biar kita dapat petunjuk sebagai murid masuk akal ya biar nafsu kita ya gak ada celah. Gak ada celah. Itu total. Gitu. Nah begitu. Total. Wala ta'arid lan ojo bangkang, ojo mengo berbaling. Sopo siro alihi maring syaihin entam suci-suci min awali sang biro-biro prilakune haliyai ahwale syaihin dohiron ing dalam dohire jasmani wala batinan ora ing dalam batine jawaban jero pas jangan pura-pura dohire in wako alam untumibo bikol bika ing dalam ati siro obat wisi-wisi wi khawatiri ing dalam biro-biro krentek wi jihati ing dalam ara-ara syaihin wastahid mangko becik nulih nama-nama besar nama-nama sapa sira bi nabi ing dalem ngilangi syai'in angka saking sira wa illam yal tafil mengolamun ora ilang apa syai'in fa hadis mangko cerita
sapa sira bikam sain asyakha ing guru yu'arifaka krana bakal bisa maruhaken sapa sahin ing sira wajhal kholasi ing dalane selamat minu saking sain wakadalika kaya mengkono-mengkono muhadisin baruhu bakal awe khobar sopa siro ing syaihin bikulima kelan suka abiannya barang-barang wakwa tumi bopo malamani siro usisan opomane imannya barang-barang ya tak laku kang ono hubungannya opoma bitori kelawan torik dalan wahdar wadil sopa siro in tuti ahu ing yento manut sopa siro ing syaihin fil alaniyati ing dalam bongso alaniyah syariat wahisu yuk tak lamu lan dari ini bakal baru sopa siro an sunai syahin iku yatoli'u bisa ningali sopa syahin al gamaring siro watak siahu lan bakal maksiat sopa siro an syahin bisiri ing dalem tingkah siri ati wahisula ya'lamu ing ora waruh sopa syahin wataku amang ngotongi sopa siro bila halaki ing dalem kerusakan. Paham ya? Paham. Ya. Ala jami lan aja ngumpul sapa sira bi ahadin lawan suci bang suci minal masyaihi baene biro-biro guru al mutadhahirina kang biro-biro wong kang padha mretela akan kabeh bis tasliki kelawan ngambah dalan illa an ilihi kecoba maring idine ahadin pak in aldina mengolamun idine sopo ahadin lakam bani siro fahfat ngerasa sopo siro kolba keadi siro istami lan kubola sopo siro miman kalawang wong arut tengar sopo siro ingman wa ilam ya dan mengolamun orang idine sopo ahadin lakam bani siro faklam ngerasa sopo siro anstuin ahadin iku kot asaro teman-teman milihakan sopo ahadin maslahataka ing bagusi sira fala tata himho mongko aja salah cipta sapa sira wa tadunna lan aja nyono sapa sira bihi kelawan ahadin alhasata ing drengki wa ghairata lan cemburu ghairah ma'adallahi nyuwun pangersane Allah ayasdura ing yenta bakal metu an ahlillahi anda saking keluarga Allah kedekatan Allah wa khasadilan wong lan milih Allah apa misudadika fa'ilnya surah mengkono padanya mengkono hasada wal khairata jaga itu jangan sampai kita hasud dengki kepada guru jaga biar kita tidak keluar dari kedekatan Allah, lingkaran Allah. Kita hasud keluar dari ahlillah, keluarga Allah, jauh dari Allah. Mengapa guru dihasuti, diterenggani? Allah marah. Wahdar wa dia sapa sira min talabati syaihi saking yupri guru bil karomati kelawan oleh pira-pira karomah. Wal mukasmatilan kabuka ayati bi khawat rika kelan biro krentek siro wa innal ghaibas bekoro kang waib kang samar la ya'lamuhu ora bakal weruh ing ghaibah sapa illah wa aning Allah wa khayatul wali utai kato ke kekasih Allah iku ayut li'ahu ing yento bakal meruhakan ing waliun sapa Allah Allah ala ba'dil ghaibi maring setengah biro-biro perkoro kang samar bimbak diahyani ini setengah biro-biro mongso jangan kita jagalah hati kita jangan sampai kita ya berguru ingin karomah ingin mukasafah ingin terbuka enggak ilok, enggak baik guru ingin membukakan enggak baik paham ya? Jadi lillah bukan lisehi lillah paham wahdar itu petio jagalah diri kalian. Arubama dakhala lan terkadangan manjing
sabun murid murid alasi maring guruni murid yatlubu halih nyubrusa murid minusya geng syaihin ayuka sifahu ing yento bakal buka sopo syaihin ing murid dikhawati kan kerentek-kerentek ke murid wala ayuka sifu mongko ora gelem buka sopo syaihin ing murid bahwa utama murid iku mutaliun ningali alih maring khadirin bahwa muka sopon lan kapuka agi kan khadirin siyana tan kronong resom disiri maring rahasia wasatron lan nutupi lil hali maring hal tingkah astunin masayihun iku rodiya wasri dosa ba Allah nusaki masayihun iku ahrosun nasi luweh lobone manusia alakit mani asorin maring nyimpen piro-piro rahasia wa adohom lan luweh adohi manusia anit tadohuri saking bertela akan bil karomati kelan piro-piro karomah wa khawarki biro-biro nulayani adat jadab ya in makinu lamun ngongangaken sapa masayihun ina saking aroma khawarikin syurifu lan den ingoaken sapa lan den ingoaken sapa masayihun fiha in dalam karomatin khawarikin wa sarul karomati udah luwih agak-agak biro-biro kamulian ala wakiat ngadomibon ila ya biro-biro kekasih Allah iku waqatu tumibo apa karomati biduni ihtiyan kelawan tanpa pilihane aulia kanu anu ba aulia iku ida do haro kan seperti lo aman aulia apa sing siwi-siwi ming ida mengkono-mengkono karomati yu suna podo podo yu suna podo wasiato sapa-sapa aulia man ing wong kang padha wasiat ya padha wasiat padha wasiat sapa-sapa sapa aulia man ing wong luhur kang padha Allah apa sain lahu kedue man Allah yuhaddisa ing yen to ora kena nyitaaken sapa man dikelan sain hatta yahruj singgon bakal metu sapa aulia nya dunia saking dunia arubama adharu kadangan pertelo apa awliya minihal saking karomatin siwisin ihtiaro dalam tingkah pamilih al li muso li maslahatin ya ing maslahah kasidu kan nabah maslahah ala maslahatil satri maring bagusih nutupi karomai alam lu sopa siram anas itu syekh akamil akan sempurna wa yasya kamil iku ala di wong yufitu kang awe faedah sopo syekhin kamilin ing murid bihim mati kelawan sejati ni murid wala penggawe ni murid wala ucapan ni murid wa ya utul ngerakso sopo syekhin kamilin ing murid fi hudur in dalam temukan murid wa hi badlan lan wa ibe murid hadir enggak sama datang enggak sama dijaga oleh guru sejati. Kalamun ono suami murid iku baitan adoh an saking andoh saking guru ni murid min haisu al makanu saking tingkon panggonan panggonan jauh makanya jauh patluk mengunyu pria sopo murid di kelawan sekim isyaratan ingga isyarah kuliatan kang bong sekabian bian mantan barang-barang yak tiga bangkotok boma min om sekim pengorong sekim ya bukan ninggal sopo murid wadur seutai luwih bahaya-bahaya ni bahaya-bahaya ni yusi-wisi ambar murid ikuta khoi yuru kolbi sekim owae atini murid alimari murid awai atini guru ala mare murid wali sama lamun kumpul ala ala selain maring bagus si murid bakda ling mengkono-mengkono tahi mengkono-mengkono tahoyurun apa masih kul masyriki biro-biro guru tanah netan dan guru tanah kulon lam sadiuna ora bakal mampu sapa masyihul masyriki lo magribin ing islah illa airdo kejaba yentong Ridho, sebagai murid, sebagai guru, sebagai saya guru ne murid. Maksudnya, kalau kita jauh dengan guru, tetap kita harus isyarah, bahasanya robitoh, total kepada guru.
meninggalkan, enggak boleh meninggalkan. Itu kalau meninggalkan ya bisa merubah hati guru kepada murid, itu bahaya. Bahaya. Paham, Rek? Ya, maka kalau kita ingin menambah guru, izin dulu. Enggak boleh ganti guru. Boleh menambah guru. Izin dulu, guru awam membolehkan enggak nambah? Kalau ganti guru itu enggak elok. Enggak elok. Bahasanya itu enggak elok. Jangan sampai meninggalkan yang pertama. Paham, Bang? Ya, harus diutamakan pertama. Kalau menambah barokah, barokah, barokah boleh. Paham, Rek? Ya, caranya. Kalau meninggal yang pertama, oh noleh, berpaling, oh ganti guru. Itu dampaknya panjang. Dijelaskan guru seandainya nggak akan bisa merubah. Kalau dia belum ikhlas, belum ridho. Nambah. Guru boleh, jangan sampai guru awal itu nggak ridho. Kalau nggak ridho, dampaknya panjang dalam kehidupan. Paham-paham. Allah merubah sopa sirah sekelakuan iku yang bagai saya kecoh. Lebih maring murid, Allah dia tu bukan nyuburi sopa murid, saya kon ing guru. Ini kutuh. Allah yuhakima ing yento ora konungu kuhakan sopa murid, bina sirah adu ini murid, kulaman isikabiane wong, yudhikaru kang den tutur sopa man, bil masih hati kelawan guru-guru atas likil mudlam ngambah dalane biro-biro murid hatta yakni pasien kawuru sopa murid ahli atau ing bongso ahline kulaman sami alam dari kumpul alimari murid apa kalau adini murid wakil dari kemengkono-mengkono yang bagi lah yang bagi lah saya kisuh bareng saya idha jatuh kawas sopa murid yad lupu halinyu bersama murid itu alat rokok yang dalam ayas maha ing yento murahkan sopoh sehkun lau maring murid itu dia kelama torik mingkobli ayah tabiro saking ing dalam yento jajal sopoh sehkun sidkohu ing beneri murid ditolapi dalam nyubri murid wasid dati taat tu sihilan bangete brontoni murid ilam maring wong ya dulu kan tuan sopan murid ala rumah pengarani man wahada utawi yang bagi kulu sekabiani hada sekabiani hada iku fi syaihil tahkimi kang top ing dalem guru kang ukuhaken tahkim syaihil tahkim wakot syaratu lan temen-temen nyaratakan sopo masa yihun mahabara murid ayakuna iyo murid iku masyarakatnya syaihin kalmaiti kodini mayit bahaya day khosali ing dalem antara ing dalem tangane wong kang ngedusi mayit kati kodini bocah cilik maksudnya ibu etiflun mbak ciri ora kono lumaku sopo hada sopo hada ikilah ayaku nama aku bikamidin bisa hil tak pergi ing daleng wong kang den alab barokah amah makana selagi ini kapan-kapan ono apa kostum murid disini murid ikut tak barukung alab barokah du natakimi ora tanpa ngukuhakan waku lama aksara mongko sebangsane sebuah murid miliko imsakim saking tetemu biro-biro guru ini murid wajiyah tadi imlan nambahi masa jihi lah ini boleh ngalah barokah tambah dan tambah barokah bihin kalau masa jihi karena mongko ono pak saru iku ahsana lebih bagus pas ya ya itu bahasanya kalau kita menambah guru ini pegangannya. Yang pertama jangan sampai kita lupakan, kita utamakan nambah guru tabarukan. Jangan tahkim. Tabarukan. Itu. Yang penting guru awal jangan sampai tidak ridho. Paham enggak? Ya. Walam yajid lamun orang nemu seumur murid sekoning guru wale mengkong si murid wabu waladil citi kelawan netepi malawan netepi nemen-nemeni awal dia negeri nemen-nemeni istihad ma'a kamali sidiki satanin sampurnane temen
fil iljain dalam ngungsi lamari Allah wa ibtulan butuh lamari Allah fi ayu kabido ing dalam yento kabido bakal nakdir sapa Allah menggenggam nakdir sapa Allah lahu mare murid man ing wong yurisitu kang nuduhaken sapa man ing murid basa bae yuhibhu mongko dalam kapan-kapan nyembadani ing murid sapa man wong yujibu kang nyembadani sapa nyembah sapa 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 man al-muttara ing wong kang banget hajati wa syukulan bronto sapa man ilmu murid man ing wong yahudu ngalap sapa man biati indam sani murid min ibad sebira-bira kawulane man gitu. Kalau kita enggak menemu guru lagi ya sungguh-sungguh ingin menambah enggak menemu ya apa itu sungguh-sungguh dia tadi diamalkan paham enggak? Maka sebagian kan begitu enggak boleh ya bahasanya menambah sak ngarepe dhewe paham lakon ya sibulan nyono sobat tuh murid setengah pira-pira murid asduhune batu murid iku la syaikho ora ono guru iku mawujud lakon duwe batu murid fata jiduhu mongko nemu sobo siro ing batu muridina yatubu halih nyubir sobat muridina asyaikho guru walahu la iku tukutuwe batu muridina utai guru lam yaro kang ora ningali sapa batu murid ing syaikhun ya rabbihi kang lagi didik sapa syaikhun ing muridun bina oleh kelawan ing dalam ketinggalane batu muridina ayo ra tegese ngrasa sapa syaikhun ing muridin bi aini inayati kelawan peninggal oleh nemen-nemen ni syaikhun wa huwa utawi batu muridina iku la suru orang ngrasa sapa batu muridina wa inda dan subila inda dalam semangsane ngat gawe seimbang gawe adil madhaba mengko ora ilang apa illa sidku angin temen wa illa lamun ora inda dan sufi madhaba illa sidki wal masyai mau tu apa bro guru al muhaqqiquna kang pira-pira wong kang padha ahli nyatakaken iku maujuduna piro-piro si maujud wala kitab ini subhanaman bahwa suci zat lam isya'al uraga sopo zat artinya menuduhakan ala amir berkasi Allah kasih man ila min hai sudair kejopo sakin dinggon kan menuduhakan iku ala syaihun walam silu lan ura bakal neka akan ila maring awliya sopo ilaman angin zat aru dengan sopo zat ayu sila bakal neka akan sopo zat ing syaihun ilahi maring murid Allah alam syuhab. Alhamdulillah.